sampai pulang katanya. Eh sampai pulang tuh. Tambah iya, kok dilewat omang kok. Jalan jarang tau mangu. Apa? Akhir pisan gitu nih pasar wisata. Tuku ronde. Lah mantuk kowe kurang 2 minggu. Tawang mangu. Terus sempurna lho lah eling kuwi. Tur. Tur. Iya, SD apa? Aku wes sampe ra mungkin tau. Ora SD to mun. Ora anu kok aku perpisahan e Pak Sriana dadi zaman ben ikol kalau kole kokong. Nggone dhewe ora wani mudah diganti kolkono. Berarti kok armukake ganti kabeh. Gak enek ngono yang buka. Yang kerasa ke bawa pahirang mas bos-bosnya ya? Betul. Soalnya aja mas Rene apa-apa masuk ini karena resik nih. Gue kan sih ngebek nih aku. Kabe sama resik. Gue masuk kosong. Apa yang ngebunnya kerasa kurang? Kamari kayak itu resik. Yuk kan. Nenek sih kayak hari deh yuk. Gak maksudnya ini mbak. Apa? Masa kan lo gitu? Iya. Karena yang ketinggalan. Kertas obat gue tak jutuh. Gue tak lakukan. Aku iya kamarku kok balik asal. Wong iki aja piye-piye pan kabar nek ban rasa balik. Talok kok tak lewat. Kanan depan perempatan. Iki mulai hotel sing hotel cilik-cilik iki. Iya. Katanya kene iki pusat lho. Ayo ngangkat. Iya, sewengi 1,5 juta. Lah ngapain dia 50 ya kena telung kamar ya wis. Eh, ini kacau lu sampe sak ipet lho kok ini ya tau. Penting leret, bisa leren, adus, kanten. Apa seneng lu makan kecil? Sumpah yang sanggoriti ya homestay ngono kuwi. Iya, murah. Masuk murah. Murah. Kok tenang di nang jawah ngene iki ayang. Ulah kok seneng keramik atau murah meriah. Keramik lantai lho. Gak mahal, kan gak kelas itu. Gak ketok kan reget sumpah. Lah iya, aku sih iya tau ya sih. Bu, udah murah-murahan ini kayak enak. Foto nengnya yang aku ngono, rumah repa lo ya yang takon ngigus. Videonya enak kalau di grup. Lah kok kayak grup? Video kok bau upah kaya. Oh, kaya. Kayak kiki kayak reget antara reget karo. Gak ketok. Ingat ya, harus baliknya lo. Mau nak beli. Oke ya, mengharap gak bisa ngatasi kayak aku astaga tapi pak mau ijik jadi ngerti juga jegol ini aku nyapu sabar deh oh, pada malah kayak juga dai apa ya mek rendeng kalau buka lote bentuknya malah gak kelem kayak anu kelet wis repot juga aku pasah minur aku tepuk nurus ya iya wong tua iki mangguri aku sing ngurus minus mangguri terakhir si wong iki rumah tangga anak loro ya bener wis berbagi iki yo tenan aku mangguri khusus ya sing tinggal di yo ana ora tau kok aku yo nek yo sing ning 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 iki kita ya anu yang apa? Masuk keraton ya? Tunggu ya? Tengah tunggu iya kiri, kiri iki ya ul? Ada tulisannya apa ini? Masjid. Oh iya, masjid gede keraton mau kok berarti kota gede kene iki depan nek rekreasi apa teko brusuk-brusuk ngene iki. Ya sapa sing arek gelem? Tentu rusak kamu. Iya, maksudnya mendadak Jogja paling ora. Loe. Wis gede wis kaene ya ora bingung ora apa. Super e kae. Kali cucu. Kae iki cah sekolah nang kene. Terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Ini bangunan oh, andinge Taman Sari yang alun-alun kuwi. Oh. Alun-alun berarti cedak keraton. Keraton Jogja. Heeh. Bangunan. Lah mana pengen Gunung Kidul apa nang keraton? Moh, aku kok Gunung Kidul nyaman pripatan. Lumayan Gunung Kidul. Aku kan mau seru bolak-balik anger gerbek Solo. Ya wis.
Wah, aku ki pengen nawani kok. Bosen ning Solo ning Jogja ngono pasti jelas nek guru kidul lak kono rekreasi. Gunung aku kuwi gunung. Karek 400 meter depan. Tengatone aku. Itu apa tempatnya? Pasar. Gua anu golek sarapan pasar kuliner. Raton Jogja apa nek Raton Solo? Parkire pinggir dalan. Enak to dhewe-dhewe. Bu, enak kok spesial parkir kok. Iki pinggir dalan ngene iki arep pasar. Jogja koyo wong tenan ya, koyo wong garing tenan asli ya. Ngejer wong iki sing pangeran-pangerane. Kurungnya, eh? Kurungnya. Ya kaya uang garing. Kalau apa? Kalau gapurone, pasar kasih. Gambarnya ini lumut. Apa kita parkir? Ini kan ditulis. Ini kuih, pasar ngasem kalau gapurone. Cedak aslinya ini memang muter dah. Satu arah karena orang, kena kuih. Belum kan? Nah, jumbo rengnya boleh banget terus. Wes, bocone, ngapain? Makanan. Gugur, bakul tas. Mangsote iki padha. Kok mendhe iki lemu sing ul 115 ul nang toko sing awake dhewe moro kae. Enggak usah, parkirnya di mana? Oh, sak jebuh akhire tepake 105 banyak tokonan. Parkirnya ning kono mana? Sampai di situ. Iya. Anyaman asli, Bang. Sane pomanto tae, bidu. Kuwi lho pasar ngasem. Kono mau berarti ngarep mau parkir pinggir jalan raya. Mungkin gak kolor gitu. Itu dia sudah makan nanti. Eh, jarang dong. Apa ngarep ya? Ada juga tuh jalan. Iya, nanti dulu. Ada tempat sepeda. Enak opak, Bu. Bu, ini gak ada uang nih. Gak ada uang nih. Berarti ngarep mau, Pak, parkirnya. Iya, boleh. Putra kene berarti. Gak apa-apa mlaku saiki. Iki Taman Sari awake dhewe kae, Yeng. Yo to Yeng iki lho, Yeng. Itu Yeng Taman Sari wis parkir kene ae wis penak. Wong arep bisa. Kok ulah kok anan-anan kae. Iya, iki Taman iki jero ya anu. Taman Sari apa kae kono kae, Pak? Iki kita kae parkir ngene. Iya. Iki mobil bolos menak ana tukang jualan. Jejak. Oh, ana wong iki. Nek parkir kok ae ngono apa? Jenenge spesial jalan. Lah iku lho sama. Beli iya. Awak dhewe kaya yo. Tanah peninggalan kerajaan. Jahit ya 10.000, 5.000. Masjid jahit ini 10. Masjid saya? Heeh, 10. Berarti memang 10.000 kabeh. Wis wis. 1 kilo tok sing kene. Aku madu 1 kilo, kraton ya. Ya wis kono kok. Padahal kotane ngene ya, bangunane tempat tua. Gua kitembok kuwi song ngono to. Kan pintumu kuwi to. Eh, ngene iki lho, Bu. Eh, penyetan koyo aku iki lho. Kan yo iki cepet. Bang kok cepet belok kiri. Lah SMP dia cak. Mbak, wingi pasare wombo, tapi ngeti wong ruwah wis waras-waras ngono. Kaya wegah ubah ngeti wong. Belok kiri. Ngeti wong. Kakek ngeti wong.
iki ki amange gung minggu omongmu. Setu iki. Maksudnya ngeti wong antri mak. Nek minggu iki ngadeg. Sansaya we. Mangane ngadeg kuwi. Heeh. Dhe makane aku tak pikir-pikir. Baru bodho heboh gak heboh aku kan. Mun aku tahun baru ndek kemlawan bae mangan tempe warep kuwi. Kita mangan masak. Lah wong ana bro lah iki lo alon-alon sapa pengen ngerti. Gersang ya lho. Iya, sing lapangan iki. Kayak mubung pe video to ngene. Heeh. Aduh. Iki alon-alon rono apa pasar klewer kayak eh. Apa pasar klewer iki Solo, Gok. Apa iso? Kan. Eh, wewek tenan iki nek alon pasar klewer. Nomor 3 kuwi ra nang. Lah wong Jogja karo Solo. Wala ke Jogja ya. Iya, ana ngono iki. Iya. Kalau beringin kembar kan yang kuwi toh. Kembar iki lho. Kembar. Nah, terus dalan kok dilanjut. Ing nu ya angker buka ya. Ya angker. Oh iya kejaman ratusan tahun kok iki mlebu kiri. Enggak maksudnya enggak kapok gak opo nggih. Kiri. Nah. Ya ngerti. Lah dhewe iki marahi kan ade. Metuwe setengah songo nek ora tak ajak ning kono nek bengi angkringan tok. Kuwi. Iya, nek bengi angkringan tok iki sate-satean sing tak sak medhiye nggih. Terus iki tata kotane menang. Depan kiri. Iki 17-an ya gubernur iki. Yo. Ya tenan. Yen sampe entek. Kena siji ati tegur. Lagi 3-4-3. Lah iya. Tak piye jeda kembali. Kula pusat kotane jejeg kaya opo to? Ya ki yo alun-alun iki pusate to asline. Kene iki mek ora kok menangi kaya masalah pembangunan, kene iki menangi kota tua. Kota tua. Ya yo maksudku yo to delok antara bangunan-bangunan sik taun bola. Kondang kampung gamelan di gamelan tok jerone ya lho ngoten nomae lah iya maksudte iki yo pendopo iki kota tua glur kaya ngene Bang Madit ketho kok yang gawe ono depan kanan gawe jewejer kaya ngono kan maksudnya kan Bang Madit mut gitu. Ya ngono kan. Makane Sri dicekel kuwi iso kaya raya ngrondo ben omah peot ta. Sri ne sapa? Sri Rusmini dulure kaceng lho, jare putih anake sapa kae, Bos? Oh, kakak kelas. Sri ne anake Mbah sapa ta wae? Tamiyo. Ya bener ae. Lah lu dicekel kuwi. Nek gak ketara. Nek kanan depan ke kiri. Mbok kan jerat iki tentara. Lah iya ngono, sing ngono jalan. Koncone tanggone iki. Pak Samuri kae apa? Pedot. Yo gak diingu tapi dhek tetep anu. Urip enak mewah tempane mobil lho, Mbok. Tapi yo nek sing ngingoni lho rasane gak. Iya cekel kuwi tenan sing ngingoni nak. Kiri. Lah iya. Mobil wis kuwan. Mandi. Di sebelah Bang Madi gandeng-deng-deng. Oh, dikene ning kono. Yo mah kae malu rapi mending di buku. Oh, mau apa di warti kae? Yo. Terus terus. Jelas beda. Souvenir oleh-oleh to ono kuwi pusate asine minggu itu asine. Iya. Tapi ya sano kondang tempat nongkrong lho. Nek ro memane guru rugi nek Jogja. Hmm.
tekane Yosi tak aku kan. Wah, aku ki yo wis wis. Iku ketene tak. Wong iki lancare malah nek anak sekolah. Memang ketene tak telu. Sekolah sale. Kayak cempluk sik ben nang Bon Bin. Bon Bin iki opo ya? Walah panas sekali. Rip. Bocah bayi-bayi di corona kita ndelok. Lah iki kan masing dhewe meneh wis apa WS dingkiri rono lho, Bu. Oh. Lah iki kan janjian to, Bos, ngono kuwi iki biasane iki. Heeh. Ngono lho. Sak kecamatan. Sing kanan ya? Lurus. Lah sing kanan. Iya. Sing kae. Ya engko omong iki darane benteng to. Iya, Mas. Tugu. Lah iya kudu. Saiki yo wis woro-woro. Bayar piro? Katawi Jogja. Oh ya Jogja. Selawi wong sik. Yo ben lama. Paling nek satu Selawi telung gontok terakhir Malioboro mulai Parang Tritis, Raton. Wis kuwi paling ajane. Yo sing jalan, sing anu prok ae. Sing poin. Yo sing terkenale wong mana kebiasaan ning ngono kuwi to. Soto ceker. Ada tulisan soto ceker nunggu nu tutup tu soto ni. Aku merah. Mau copangan aneh betengnya. Warak. Orang wi tutup tapi tulisan ni. Iji lagi. Baik balik. Soto ngarepane awake dhewe ngelun. Wis pun weteng gak buka lho. Laris kok supermarket kok kaya. Awe peteng jam anu supermarket nek jam 4 wis buka. Supermarket di Alfa. Alfamart Indomaret. Ana enek sudah 24 jam iki. 4 jam iki. Ora. Aku besok mau metu pipis moyeng. Anu tutup aku nginguk ning anu. Bapake sing anu nek setengah 6. Tutup sik ya. Wis buka. Aku jam 4 tangi. Oh iya jam 6 dek buka. Tutup mau jam. Iki tatake laundry engke. Laundry tak melek matane buka kenge. Belok kiri. Tutup tatane ngono ki. Iya tatane kenge iki laundry wingi lho. Belok kiri kan. Tang. Mesin papat ngono kabeh. Iki to. Iya, aku tak ul. Belok kiri. Kuwi iki ta. Satu arah. Pasar tingkat piye? Gum. Ini pasar kembang toh ini. Kiri ke jalan pabrik. Ini pasar sembako. Kiri. Ini pasar gede apa pasar apa ini? Ngarep itu sana apa? Gak jelas ya. Jalan apa? Becak-becak. Dinas Perdagangan Kota Yogyakarta. Oh. Jalan oh iki Jalan Sriwedari. Kuwi Mbok Sriwedari pinten? Heeh. Solo ta Sriwedari? Sriwedari Solo. Oh, kok. Kok aku baca. Nek rebut Solo mesti ana to. Pasar ini Sar Sri Al-Qur'an Sriwedari Sriwedari tapi lo tulisannya Sriwedari ini jalan apa ini mati Sriwedari ini mau kan dan ini yang hidup Terus menang.
tinggal lurus kan. Terus. Oh, Taman Budaya. Kok biru? Taman Budaya. Masa Taman Budaya. Berarti ada yang juga sih mau buru, wah.